Mahrahina semebang juang haruno kadene traning angga prapo sabdaning kukiloring kanikara saketar kini dungane kang lerewu sing ini ponco ora pangling anakku lanang Pringgondani anak Prabu Gatotkaca. Ih, Kanjeng Wanoman ampun kejete pinggalih putra paduka kula pun Gatotkaca. Padha raharja nggih. Angsal berkah pangestu paduka Kanjeng Wakapi Anoman. Sawise lungguh kanthi prayoga tumuli enggal mati. Apa sira tinutus marang para pepundhenmu apa mung nglangke wae nggih? Ih, taos kuning Kanjeng Wakapi. Suwan kula wonten ngarsa paduka Kanjeng Wakapi. Estunipun kula menika minangkani panyuwun
Wanayantaka ing mrikaling kadinten mangke Wanayantaka badhe kagungan kersa mantokaken putranipun Wanayantaka pun Bambang Senet pikantuk putri saking Subrah Lambangan yoganipun Kyai Togog. Namung rikala semanten Wakapi Wataga gadah pamundutan inggih menika Riwanda ingkang saged beksa minangka pangobya ing temanten. Panginten kula Riwanda Seta ingkang saged beksa menika tan wonten sanes inggih Wakapi Anoman. Weh, ladalah. Nggih Gatotkaca nuwun wonten dawuh. Wah. Ya mung sadurunge njaluk pangapura ya, nggih. Yektine wis sawetara iki kang woke ora tau mbeksa kok, nggih. Bareng saya tuwa mengkene iki kang woke ora tau mbeksa. Ora tau njoget. Saya meneh nek nayup. Bareng awak kulit padha nglinting kaya ngene iki rumangsa rikuh lan tepeke wuh sing nom-nom bayana to, nggih. Aja kengwo, nggih. Aja kengwo. Gandeng menika pamundutan Wakapi kedah paduka Wakapi Anoman ingkang kula suwun wa. Reda mawur mangawrahan tengarane ngacurit kang makuru kangsa tetekatya putula war panggriting Turangga Esti rekatak dodol layu sebit oh inggih yen to wis dadi pamundhute Kyai Nayantaka kudu aku ambeksa nadyan to suku Jangga bakal tak tindake jeriki parentahing pepunden ya nggih tumrap dina iki ayo tinggal derekno aku prapta ngono karo kadempel biyantu marang Kaki Nayantaka.